Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki ngaos bab pemimpin agama ingkang saged nerami zakat. Nah, niku nggih. Beberapa tahun menika Riyadin nggih kados ngeten-ngeten niki ingkang kita lampahi sedanten, khususipun tiyang jaler, tiyang estri, lare alit sing tasik wonten ruh ten lebete awak niki, termasuk tasik urip nggih menika wajib zakat. Senajan boten poso, tasik alit niku wajib dizakati nggih. Napa malih ingkang sing pun dewasa-dewasa, pun dados tiyang sepah niku. Lah, niku nggih. Beberapa tahun kita niki terdoktrin ilmunya yang menerima zakat itu adalah yang dianggap pemimpin agama. Lah, niku nggih. Pemimpin agama menika niku pun kita ngaos ten pundi-pundi niku wajib di zakati, diparingi zakat, termasuk sing gadah santri-santri ya niku nggih. Kenyataanipun kita ngaos niki sesungguhnya yang dikatakan oleh Allah nggih menika tiyang ingkang angsal zakat niku setunggal tiyang boten gadah, terutama janda-janda ingkang boten saged pados ekonomi. Lah, niku sebenarnya wajib walaupun bukan pemimpin agama, karena sudah tidak mampu untuk mencari ekonomi. Kedua menika yang wajib dapat adalah orang-orang yang sudah tak mampu mencari ekonomi, termasuk orang-orang yang cacat. Nah, itu niku dapat di Mas Wajib. Lah, niku sesungguhnya yang tak dapat adalah walaupun pemimpin agama, walaupun punya santri, walaupun ngimami, walaupun dia itu semua dilarang sesungguhnya oleh Allah menerima zakat karena sang pemimpin agama ini sudah kaya. Nah, niku nggih atos-atos panjenengan lek ngaos pun dipirengaken, lek mboten nyocoki akal pikir keimanan dateng Allah pun dilakoni cek mboten sia-sia. Nah, niku omahe pun loteng, mobilnya lebih dari satu, kehidupannya mewah, niku mboten wajib angsal zakat walaupun dugi santri nih, walaupun dugi sekitar mboten angsal niku. Niku bisa dikatakan kesesatan. Sesat niku sesungguhnya karena sudah tidak berhak untuk mendapatkan zakat, tetapi dia masih menerima karena dianggap santrinya, dianggap jamaahnya. Di hadapan Allah tertolak. Mereka-mereka yang ngasih zakat juga tertolak, apalagi yang menerima karena sudah tidak memenuhi syarat untuk menerima zakat itu. Kasihkan aja zakat itu kepada anak yatim piatu, fakir miskin. Nah, itu sesungguhnya yang bisa diterima oleh Allah dan diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tidak semuanya orang yang dianggap pemimpin agama itu bisa menerima. Nah, itu yang bisa menerima adalah orang miskin, orang yang tak mampu mencari ekonomi. Nah, itu yang aslinya yang dapat apa, Pak Said? Zakat fitrah. Dapat zakat fitrah. Nah, niku nggih pun jelas, pun ngaos pirang-pirang tahun nika mboten ngertos, kula kiyambek nggih mboten ngertos. Akhirnya di dalam pemikiran ini setiap orang yang pemimpin agama itu mendapatkan zakat fitrah. Kenyataannya setelah saya serahkan keimanan ini kepada Allah niku tidak boleh menerima zakat walaupun pemimpin agama, walaupun ngimami, walaupun punya jamaah, walaupun punya santri. Kalau Sang pemimpin ini kaya. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.